Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Nausiatul Izzah saking jurusan PGSD FIP UNES NIM setunggal sekawan 0 setunggal sekawan setunggal 7038. Tembang salajengipun nggih menika tembang Dandang Kula. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sira anulada aran Pateswanda lelabuhanipun kang kinelong triprakara purune kang den antepi nuhoni trautama. Matur suwun, ampun supe di like, komen, lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.